wabarakatuh. Tepangake, Kulo Muhammad Aditya Artakusuma, mahasiswa PPG dalam jabatan kategori 1, program studi Bahasa Jawa, wonten ing Universitas Negeri Semarang, warsa 2023. Dinten menika dinten Selasa, Surya kaping gangsal, bulan Desember tahun 2023. Badhe nindakake uji kinerja mata pelajaran Bahasa Jawa kanthi materi aksara Jawa Sandangan Manuswara. Ginakaken model problem based learning wonten ing kelas 12 OTP kalih. Papan panggenan menika wonten ing SMK Negeri Tunggal Pati. Sampun jam Bahasa Jawa nggih. Nggih. Sadanipun pertandingan menika ora lintas, infrastruktur karo kita. Kelas monggo dikirim kembali. Siaga. Diploma kawitan. Cekak. Atur format. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini mulai kalau ingin kula pesen saderengipun kula mlebet bangku ditotoringe terus tunggal kali 3 sekawan gangsal. Nanti sampun jumbuh pun jangkep gangsal sesuai kalian arahan kula kala wingi. Nah, pun saya iki sadurunge pepanggihan pasinaon kula absen mriyen. Nah, kados pisane iki wis lengkap nomor dereng iki. Sing dinten iki mboten mlebet wonten? Mboten. Nggih. Nggih. Oke. Berarti alhamdulillah saya setuju. Iki dosen tapi ora ya? Alhamdulillah. Buku sing ora ana gayute karo basa Jawa dilebetke riyen. Yen wis njupuk buku basa Jawa kabeh, dadi sampun. Saya saged ngene. Sampun nggih? Sampun. Iki kula nanya riyen. Dinten menika materi sampun benten kaliyan minggu kala wingi. Dados niki mangke materi gantos aksara Jawa. Mliginipun Sandangan Manuswara. Sampun nate nireng? Dereng. Yen aksara Jawa tesih mangertos? Nggih. Aksara Jawa mlebuna cacahe nang pira? Gono caraka. Nah, cacahe nang pinten? Kalih dosa pinten? No, so, ro, ko, de, so, wo, lo. Terus nah, menika aksara Jawa mlebuna cacahe wonten kalih dosa. Berarti pasangan nggih wonten kalih dosa. Lah menika ingkang badhe dipun sinaomi dinten menika aksara Sandangan Manuswara. Ancas pasinaon kangge materi menika. Peserta didik mampu menganalisis dan merubah aksara Latin menjadi aksara Jawa yang menggunakan aksara Sandangan Manuswara. Jadi mangke dinten niki wonten analisis kalian ngowahi teks aksara Latin dados aksara Jawa. Manfaatnya apa? Manfaatnya sinau aksara Jawa khususnya kira-kira apa? Tujuannya sinau aksara Jawa, basa Jawa ki apa? Nah, pinter. Kangge nglestarekake basa Jawane kangge nguri-nguri kabudayaan Jawa. Mlingine aksara Jawa. Nah,
Pengen menapa kok sandhangan mandoswara dhisik? Amargi kathah ingkang boten mangertos bedane sandhangan mandoswara gunane kados pundi. Biasanya niki mangke yen wis tak setel ke wis tak buka, ternyata mandoswara wis sing iki to. Biasanya sampun ngertos. Ning kangge ginanipun gunane kanggo nyerat nulis boten mangertos utawi kira mangertos. Nah niki mangke kula rendel. Nah, sadèrènge mlebet wonten materi niki mangke kula paringi soal riyen wujude kuisis dengan aplikasi kuisis online. Nika soal pretest. Mangke cacahe wonten sedasa. Dados kula pengen mangertos riyen kemampuan peserta didik utawa kemampuan siswa ngantos dumugi pundi bab aksara sandhangan mandoswara menika. Yen wis sampe, nah berarti ora perlu disinaoni. Nek wis sampe, lah nek wis iso apa disinaoni kan nggih. Dadi kudune mangke berarti nang kene tingkat sing selanjutnya. Ananging yen mangke kathah ingkang dereng mangertos dibahas wonten ing dinten menika kula andharake mangke ing pungkasan pasinaon wonten post test, wonten latihan soal malih. Dados mangke sakwise tak wenehi soal kuisis digarap materi mangke digatosake supaya mangke saged mangsuli pitakenan wonten ing pungkasan. Nah niki soal kuisis dina ADHP disiapke HP-ne riyen mangke link kula paringake wonten ing grup WA. Bisa riyen HP-ne. Kopi dipun cek wonten grup WA. Kula sampun share link kangge kuisis, terus saged langsung diklik. Lebet mangke ingkang dipun serat nama lengkap. Salsabila saderengipun menika wonten gambar ingkang sepisan menika wonten papan panggenan lajeng wonten kaligrafi. Jadi kenging menapa kok kula sukani gambar? Kenapa kok tak wenehi gambar? Nah, biasanya kan akeh bocah sing mikir aksara Jawa kuwi ora kanggo meneh saliyane pasinaon ing sekolah. Saliyane wonten ing pawiyatan. Dados supaya pamanggih menika saged ical. Nah, kula paringi tuladha aksara Jawa menika tesih wonten utawa tesih dipun ginakake kados jeneng papan panggenan, lajeng jeneng kedinasan. Saliyane kuwi wonten uga dipun damel kaligrafi utawa kesenian. Kados seratan aksara Jawa wonten inggilipun Malioboro. Malioboro iki daerah ndi? Wis tau meneh Yogya. Wis tau
prayoga biasane ngerti papan panggenan akeh sing kaserat mawi aksara Jawa. Contoh kuwi Malioboro. Kula lajengake. Niki mangke wonten materi, boten namung kula ngangge PowerPoint serasa. PowerPoint kan ini nggih. Nah, ning menika wonten barcode. Barcode sing setunggal wonten YouTube, nomor kalih wonten aplikasi. Sampun dipun scan sedaya. Menika ingkang nyeker mboten wajib lho nggih. Nanging sing mboten saged, ingkang pun saged nyeker. Dadi nek sing wis iso gak wajib. Nek yang kepengen nyeker mboten masalah. Saged kangge sinau. Menika wonten bahan referensi. Gambar papan panggenan. Yen latine jalan jadi Panjaitan. Kira-kira penyeratanipun sampun leres napa dereng? Dereng. Kenging menapa Pak Mantos ya dereng? Setengah sandangan. Berarti saged menilai yen iki dereng leres. Kata ingkang sampun mangertos utawi saged maos aksara Jawa. Dados kados mekaten. Contohé niki tuladhane. Yen setunggal ora iso maca nulis aksara Jawa. Yen ditulis kleru. Mangke malah ngisin-ngisini daerah. Amargi ditonton kangge tenggene umum, mangke kok kleru ditonton wong akeh. Delalah sing maca wong ngerti aksara Jawa. Jadi mangke malah dadi rasa-rasana. Lajeng mlebet wonten materi. Apa to sandangan mandoswara kuwi? Sandangan mandoswara dieling-eling wonten gangsal. Wonten gangsal. Sing sepisan wonten pengkal. Wonten pengkal, cokro kerot, panjingan lo, lajeng panjingan lo. Ingkang sepisan kangge nyerat yai. Nah, ingkang inggil menika sampun wonten ingkang leres utawa kula serat bener. Kiai dadi kok diweni sandangan pengkal lajeng bo. Sing dialikati saking pengkal menika wujudipun meh padha kaliyan pangkal. Dadi kudune ati-ati. Iso mbedakake pengkal kaliyan pangkal. Nah sing salah iki sing akeh. Kiai dipun serat kok dipasang kaliyan yo. Yen cara macane bener, ananging saking seratanipun salah. Amargi wonten aksara piyambak. Lajeng ingkang kalih cokro. Candhake cokro. Cokro kangge nyerat tuladhanipun krasa. Krasa kok diweni cokro lajeng so. Boten kok diweni pasangan ro lajeng so. Jadi sing ngesor iki salah. Sing dhuwur bener, awal leres. Kali riyen wonten pitakenan? Saged nggih. Lajeng ingkang nomor 3 cokro kerut. Cokro kerut niki sing kudune luwih ati-ati sami mawon. Kangge nyerat kretek. Benten kalian kretek. Niki sing mulene kretek jadi kok diweni cokro keret. Saliyane aksara sandangan mandoswara nika cacahe wonten gangsal. Niki wonten aksara khusus malih. Aksara khusus niki utawi aksara benten. Aksara benten cacahe wonten kalih. Ingkang sepisan menika wonten ro.
Ro menika kathah ingkang ginakake ro diwenehi pepet. Iku sing paling sering kleru. Amargi ro menika wonten aksara piyambak wujudipun po ceret. Tuladhanipun resik. Resik anggone po ceret so kalian aksara ko. Jadi yen ro diwenehi pepet menika salah apa bener? Salah. Nah yen cara maca bener. Yen cara maca padha ro ananging wonten aksara khusus utawa aksara ganten dados lepat utawa salah. Dumugi semeta wonten pitakenan. Dinten niki aksara Jawa kangge materi wonten sadangan mandaswara kaliyan aksara khusus. Berarti wonten pinten aksara niki, Pak? Wonten pitu. Ana pitu apa kabeh, Mas? Aksara khusus ingkang kalih wonten kaliyan niku dieling-eling. Kangge tugas kelompok niki mangke perintahipun ingkang sepisan damel kelompok sabun ingkang kalih ngewahi teks Latin. Nah niki mangke wonten LKPD. LKPD niki mangke kula bagi setunggal-setunggal wonten kelompok. Nah, jadi iki sisih pojok dhuwur di kiwa pertengahan iki. Tengen mangke wonten barcode yen kala wau wonten sing dereng nyeken saged diseken yen ora butuh ke masalah. Mangke saking ngandhape wonten lembar utawa kotak wangsulan. Dadi kanggo jawab pitakenan. Lajeng menawi sampun niki mangke asiling kelompokan difoto lajeng dikirim utawi dikirim wonten grup kelas. Nah, nggih grup kelas niki mangke ngirime nenggo obo-obo saking kula. Wekdalipun 2 menit. Dadi yang dikirim dhisik mengko kelompok liyane munggah nyuntuk. Mangke yen sampun dikintun kula paringi wekdal 12 menit kangge ngoreksi. Cacakane atus mekaten ilustrasi. Hasilnya kelompok setunggal mangke ditampilke wonten LCD persiapan kelompok kalih. Kelompok kalih mangke ingkang ngoreksi. Sampun leres menapa dereng? Sampun jangkep menapa dereng? Jangkep kados analisis. Nek mangke kula bagi langsung digarap asal buka buku, asal buka HP kangge aplikasi YouTube sedaya saged. Kula bagi ya. Sampun wonten urutan nomor dereng. Dereng wonten urutan kelompok setunggal sinten kalih sinten dereng nggih. Kula bagi kelompok setunggal urut mawon kangge saking mriki setunggal kalih 3 sekawan gangsal.
nama anggota kalian nomor absen kados pundi. Nah, niki mangke nama anggota namun sifat mawon. Sing penting wonten nomor absen. Sampun jelas. Wonten malih. Monggo saben kelompok mintun hasil gerakan mangke difoto lajeng di share wonten grup WA kelas. Sampun. Yen sampun kula paringi wekdal gangsal menit kangge saben kelompok ngoreksi kelompok sanesipun. Wekdalipun sampun cekak gangsal menit ngoreksi sampun lajeng kula nyuwun tulung setunggal kangge ngoperatori laptop asane mangke gerakan kelompok saged ditampilake. Sinten niki? Arisa. Monggo, Mbak. Saged dialog wonten ngasih. Menika kelompok setunggal. Ingkang wonten LCD menika gerakan saking kelompok setunggal. Monggo kelompok kalih saged majeng wakilipun kangge ngoreksi kelompok setunggal. Monggo. Hasil koreksi saged dipun paus ingkang saking lampiran utawi diserat wonten pundi mawon bebas boten masalah. Diwaos mawon napa-napa. Analisis saking kelompok setunggal sampun leres lan rapi sedaya. Analisis sampun jangkep sedaya seratipun pagi. Mekaten saking kelompok kalih matur. Berarti kelompok setunggal sampun leres, sampun jangkep sedaya, sampun rapi. Di sampun saged nggih. Kelompok setunggal sampun, iki mangke akan dibatalake kelompok kalih. Lanjut, iki kelompok kalih. Sampun kelompok kalih sampun wonten ngajeng LCD, berarti tugas ngoreksi kelompok 3 monggo. Kula saking kelompok 3 berarti koreksi gerakan kelompok 3. Hasil bareng-bareng kelompok 3 gerakan kelompok kalih sampun sare. Sampun leres lan rapi. Analisis jangkep pekatan saking kelompok 3 mantap nuwun. Sami-sami. Kelompok kalih menika gerakannya sampun sare, sampun leres sami mawon. Jadi saking kelompok setunggal kalih sampun sare. Nah, iki makanya kelompok 3 mugi sampun sare sedaya leres sedaya. Iki lanjut kelompok 3. Kelompok sekawan monggo ngajeng.
kelompok 3. Saking gerakan kelompok 3 sampun sae, sampun leres. Asal karo bisa tidak Kak? Kula saking kelompok sekawan badhe koreksi gerakan saking kelompok 3. Asal parimbagan kelompok kula hasil parimbagan kelompok kula yaiku sampun sae, sampun leres, analisa sampun jaga. Mekaten saking kelompok kula matur suwun. Ini yang tinggal saking LCD, saking proyektor, saking sambung saya wonten tetembungan diparingi teks dados mboten namung aksara niku piyambak. Niki ingkang paling jangkep ngantos dumugi sementen. Nah, kantun mangke kelompok sekawan gangsal saged langkung jangkep malih cetha malih menapa boten. Ini kelompok 3 sampun lajeng gantos kelompok sekawan. Kelompok sekawan berarti kelompok gangsal ajeng. Kula saking kelompok gangsal berarti koreksi gerakan kelompok sekawan. Saking gerakan kelompok sekawan, saya wonten sing irang niku soal nomor tunggal sing seharusnya ditulis luwih namun ditulis suwe. Saliyane niku sampun leres. Nah, sampun Mbak. Sampun. Mau tangan. Ini wonten setunggal ingkang kirang. Nah, berarti ingkang koreksi pancen leres, pancen tenanan setiti. Mangke ingkang dereng leres boten masalah. Iki nembe latihan kelompok. Terus mangke saged lebih malih, saged dipun leresaken malih. Iki saling kelompok pinten Bang? Kawan. Kelompok sekawan sampun gantos kelompok gangsal. Lajeng ingkang ngoreksi kelompok setunggal. Menika garapan ingkang pungkasan. Monggo kelompok setunggal. Kula saking kelompok setunggal badhe ngoreksi saking kelompok gangsal. Hasil saking pirang-pirang kelompok kula, gerakan kelompok gangsal sampun leres, sampun lengkap, namun seratanipun kirang rapi. Mekaten saking kelompok setunggal matur nuwun. Saking kelompok ingkang pungkasan kelompok gangsal garapannya sampun leres, sampun jaga namanya kirang rapi. Mereka ngantos dumugi kalau lembar piyambak. Kalau lembar neng boten masalah, pun leres. Dados saking sedaya kelompok sampun sae mangke bendo niki saking materi sandangan manuswara wonten pritas malih nanging tesih mangke. Niki sampun sedaya sampun matur saged lebih malih. Nah niki sampun nggih. Berarti saking sedaya kelompok pun ajeng materi ing dinten iki sandangan manuswara cacahe wonten pinten? Berarti saged dipun pangertos sandangan manuswara menika cacahe wonten gangsal. Lajeng sakliyane sandangan manuswara wonten apa malih kok? Utawa aksara khusus cacahe wonten kalih. Sing manuswara gangsal apa wae kok? Aksara khusus aja dijawab sih. Nah, kalau pengen mangertos, niki tak tunjuk saged menapa boten. Saking aksara khusus wonten kalih. Disebutke sinten? Kula tunjuk mangke absen kula sebut langsung angkat tangan. Absen gangsal
gangsal welas pundi? Gangsal saking sampun dipun sebatake wonten aksara sandangan rasa gangsal. Aksara khusus wonten kalih. Apa mawon? Ngolet kalian nah terus neng kirang jagat ngolet iki kanggo munine kepiye? Ngolet munine kanggo yen pojok ro nggih boten re. Terus kalih aksara khusus menika le kalian ro. Mangke materi saged di-download wonten PowerPoint ingkang kula sampun andharake wau. Tenggene bakok sami mawon mangke wonten. Saderengipun pepanggihan menika kula pungkasi wonten pitakenan menapa mboten? Mboten. Nah, yen mboten niki mangke wonten kuisis malih kangge mangertos wonten mindhanipun napa mboten? Saya mindak apa kaprigelan kuwi kemampuan siswa. Keterampilanane cara aksara Jawa wis meningkat apa dereng? Jadi iki disiapno dhisik HP-ne kangge kuisis kados kala wau. LCD paparan menika saged dipun mangertos 79%. Pun wonten mindhane dados kala wau kaliyan postes garap soal ingkang kaping kalih niki wau sampun wonten peningkatan. Jadi materi ingkang kula paparake kula andharake kala wau saged dipun tampi. Nah, mungkin kewakan saking dinten menika ginakake wonten setunggal ganipun PowerPoint kalih wonten Garpot.
bapak menika wonten YouTube kalian aplikasi. Nah, kula pengen mangertos taksi naon ingkang ginakake bahan-bahan ajar kados mekaten luwih kepenak, luwih gampang dingerteni apa malah ribet? Luwih gampang dingerteni. Kepenak kados mekaten apa kepenak yen ceramah tok, diterang-terangke tok? Kados mekaten. Neng niki wae yen kula ngertosi kathah ingkang sampun lancar, ananging kados krisis kendalanipun pancen sinyal. Terus ingkang sinyalipun kula tesih di seret wonten masalah menapa saking hasilnya sampun sae. Kangge minggu ngajeng niki kan sampun sedaya saking materi post-test, pre-test, post-test sampun sedaya. Terus kangge minggu ngajeng niki mangke tugas individu boten kelompokan malih. Kasane mangke wonten peningkatan individu tesih materi aksara Jawa, tesih aksara Sandangan Mandoswara, ananging mangke sasaranipun beda. Per individu kedah saged aksara Jawa mlingginipun Sandangan Mandoswara. Terus ingkang sampun dipuntawi dinten niki disinaoni malih kangge tugas mangke kula share wonten grup WA. Terus saged kangge persiapan minggu ngajeng. Kangge mungkasi pasinaon dinten menika kala wau dipun bikak kanthi bedonga saengga kedah dipuntutur kanthi donga sami mawon. Monggo ketua kelas saged mimpin donga riyen. Siapa? Donga kawitan. Tekap. Aktor formal. Sugeng siang, kula mungkasi sugeng pertanyaan minggu ngajeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.